Piye-piye aku manut sliramu yen pengen takon isi atiku kabeh mangu yomo kanggo sliramu wong ayu sinawang tambah ayu yen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi guru asik pondok asri studio oke syuting balap balapan yen pengen takon isi atiku kabeh mau yomo kanggo sliramu wong ayu sinawang tambah ayu yen kelingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi guru
joget baju. Asik-asik iyo, aku melak brabal yuk. Oh iya. Tenan. Yo ada ta? Pondok Asrimo Cis Audio bareng-bareng Topik Studio syuting balap lah neng dindi ke Topik lho syuting seling harga nyaring harga miring mergo neng perengan lho wong lali ora kelingan bingi aku dhek lu ora pamitan pamit kumen aku wedi yen dadi jalaran bumi lo tanah tanggapan bumi kok ya yo alasan ngopo meneh bola bali kok cemburu rino wengi kowe ngajak padu
bayake. Oke. Saking Mbah. Nggih, Mbak Brin derek mriki Bapak, monggo.